Bayangno lur, sampeyan wis macak ganteng ya to, wis macak wayu, sewan terope puluhan yuta. Ladalah ujuk-ujuk langite peteng, terus mak bres udan daweres teka tanpa kandha. Susah to? Mangkane wong Jawa duwe jurus rahasia sing rada nyeleneh. Ora nganggo teknologi modern, nanging nganggo CD utawa celana dalam. Kok iso? Apa hubungane CD karo mendung? Yuk dibahas tuntas. Dadi ngene lur, ning masyarakat Jawa kuwi utamane lek arep duwe gawe mantenan, udan kuwi dadi musuh nomor 1. Sakliyane gandeng pawang udan sing komat kamit, ana sak ritual eneh sing wis turun temurun, yaiku nguncalne sidi ning dhuwur gendeng. Aturane ora sembarangan, sing diuncalne kudu sidine manten wedok. Syarate eneh ya kudu sidi sing wis dienggo, dadi uduk sidi sing anyar kinis-kinis saka toko lho ya. Keneng ngopo kok kudu sidi? Nek jarene sesepuh mbiyen, ritual iki simbol isin. Mendung utawa udan kuwi diibaratne tamu sing ora diundang. Lah nek disuguhi pemandangan jeroan ing dhuwur gendeng, mendunge jarene dadi isin terus nyingkir. Iki pancen udu ilmu sains, nanging luwih menyang psikologi alam versi wong kuno. Enek-enek sing ngomong iki wujud tumbal utawa sesaji sing paling titik ragate. Timbangane mbleh sapi ya to, mending korban siji ae to. Nanging ilinga, iki udu ajaran agama lho ya. Iki luwih menyang tradisi lan kapercayan lokal utawa gugon Tuhan. Kira-kira ing jaman saiki apa isih ana ya sing nganggo cara iki? Jebule isih akeh lur. Masya wis ana aplikasi ramalan cuaca BMKG sing canggih, jenenge wong duwe gawe kabeh cara dicoba. Istilahe ikhtiar. Ya ndonga marang Gusti Allah, ya ngajeni tradisi mbah-mbahane. Sing dadi pitakonan, nek sidine wis diuncalne, terus panggah udan, ngono piye? Ya kuwi jenenge takdir. Kadang awake dhewe lali lek sejatine udan kuwi berkah, duduk musibah. Mung wektune wae sing kurang pas karo jadwal prasmanan. Saka mitos iki awake dhewe iso sinau. Wong Jawa kuwi wong sing mempeng anggene ngupaya lan duwe simbol-simbol unik kanggo nyampurnakne niat apik. Nguncalne sidi kuwi dudu soal saru utawa ora saru, nanging soal kepriye awake dhewe dadi manungsa sing tansah waspada lan njaga keselamatan. Sing paling penting dudu apa sing ana ing dhuwur gendeng, nanging donga tulus marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Tradisi iku kudu diuri-uri dadi warisan budaya, nanging iman kudu tetep nomor 1. Nah, lek ning daerahmu piye lur? Isih ora ritual mbalang sidi ngene iki? Apa malah ana ritual liyane sing luwih aneh? Jajal cerita ning kolom komentar ya. Aja lali like, subscribe, lan share video iki menyang kanca-kancamu sing arep rabi ya. Matur nuwun, rahayu.